Rene arep wis kulino. Di saya tua kan tidak ada nyemburi barang. Saya kok jenenge jalur nyemburi. Maksud iki yo ora terus ning arep terus. Kadang kan delok mburi barang ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini apa kalian pesan tentang berapa? Dalam ini ada besan saking dan ngaji pun ya ngaji masuk dibangun nama kami ya masuk des sekarang kondur saya dari kondur Pak Mangin ribut ada kemudian ada kita saya ada dengan kalau dengan waktu ya semua mengasih pun taringan lantar atas sering pagi permandi ada pada akhir belajar kau sampai langan akan besan ya izin saking lalakan ngaji pun yo tambah terus ya. Baik sedulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sedulur masih dapat bertatap muka ngonten kembali tentunya bersama Bang Wiryon Deso sedulur ya. YouTuber gunung, YouTuber kampung dari Kabupaten Trenggalek Selatan, Jawa Timur. Nah, dalam konten ini sedulurku di sini Pak D di edisi hari Jumat Pon ya. Tanggal 5 di bulan Juni tahun 2026 sedulur ya. Ceritane kuwi sedang rewang hajatan ya yang ada di Kampung Pelosok Trenggalek. Tepatnya di kediaman Bapak Jonet Ibu Tukinem ingkang mapan lenggah wonten RT berapa ya? Oh, RT 8 lur ya. RW 2 Kerajaan Kedani Dongko Trenggalek. Jadi suasananya pagi hari lur. Sekitar jam 9 pagi. Cukup cerah banget ya suasana kampung. Nah, juga di sini keseruannya sungguh sangat luar biasa. Ceritanya ini kampung gue yang lagi viral ngetren saat ini hiburannya Campur Sari ya, Campur Sari Putra Dewa dari Dongko Trenggalek. Baik, bersama Pak D di kontennya Bang Wiryon Deso, monggo mari kita ikuti video di YouTube kali ini sampai selesai ya. Dukung Pak D dengan cara di like, di subscribe, di komen, juga di share ya agar channel ini bisa berkembang. Baik sedulur, mari kita ikuti videonya sampai selesai. Disane sih. Disane mlaku bukan. Jam 12 ya. Kohar to? Duka. Beris meh teko to Pak Jumuah to niki, Pak. Jumuah ke sing diterlian bodho mboten anak sekolah. Dadi rada awan. Awan. Kokone paling yo. Yo kok sarjana bulan Nah, ini tempat gawan sedulur ya. Di suasananya sangat ramai banget. Di rumah Bapak Jonet lur yang ada di dusun Kerajaan Ngatos-atos. Di dusun Kerajaan Tanjung. Nah, ini juru catet gawan. Juru ngetik. Oh, juru ngetik. Alias mipek HP. ya. Cio. Pokoknya cekelannya pipian jagung. Bukan jagung. Iki arep nyambut pisan ngomong ndi? Bisa gampang di Mulyo enggak. Iki nggih. Itolene wis ngantuk turu. Kene kadek turu le sampean. Becakane sakniki tangga kula. Wah, nggih. Terus nggih. Juru buntel.
Ceritane lengkap ya. Paket lengkap. Juru mangan, Juru tonjok, juru pamong. Wis sing ramah ning kene digani pengganti iya, wong wis somong to Nasi. kasri 200. Saya saja 200. Is anake sapa? Joko. Kuwi ke? Dan anak samono kuwi. Oh iki oleh-oleh dekek kene iki. Mana di Jayang. Mama jadi manten toh. Jadi manten neh kok. Sebalas
Nggih. Kedewi. Napa? Sampun. Napa lendike? Napa? Alindikae tasik Oktober. Ala nggih namung paling napa? Sana. Nggih gampang mengke. Nggih. Contoh. Ya. Paling lari mengke kersane. Kita apa jenengan? Nek kula paling dereng. Nono yo adike yo wis SMP. Nanggung nggih. Benjing mawon nek bapake. Paling bocah. Nggih. Ada. Juru Padang. Kowe yo joget ya, Adang. Nggih. Nggih wis ta sebenarnya dilakoni santai-santai lek engko rame. Paling keperjumuan kok rame. Ya ini kan nanggung. Nanggung nggih. Kesan siap makan. Ah, remontan tinggalan nek. Kaya nggih. Duko. Terus godhong. Itu yang lagi lewat. Ngeri. Kenapa ora turi lampune iki? Tapi diesel lho iki yo dipedhot lek. Anu nggih. Lagi iki tiuter ngene. Iki Iki ora iku rek kok itu deh. Ya tuh anu Mbak. Lek sing ngene kuwi ndak asline artine perhatian tapi pakai. Pura bilang dia begini pun dumateng para pangarso para pemundi bini sepuh sesepuh dalam haji sepuh Ekang tujuh mangkin go mampun wonten ing dalam ingkang satu kau hormati dalam kau lebih teni ugi katur konjuk dumateng para pangarso para pemundi begini pun kang asta pusarang adil maupun wonten ing tlatah desa ngerdani
Tan Gonjo teman panjenenganipun Bapak Kepala Desa Pemong staf desanipun. Apabila ing titi kalau sampun tinenggo mapan wonten ing damel kekang satuhu kawula hormati ugi. Ugi katur konjuk dumteng panjenenganipun sakipun baik. Panjenenganipun Bapak Junet dalah Ibu Tugin. Ingkang ditemake jejeri daramaning sepuh miwuh kang putra piniji ingkang putri ingkang satu kawula bekten. Ugi katur kunjuk dumateng para-para minangka pambukane atur swarana silangan suwanipun saking putra Dewa Campursari. Ingkang bijil saking tlatah desa Petung Kecamatan Dongeng Dewan Pangarsan saya menyebut Ki Sudarminto. Nderek nuwun kula nuwun. Mriki pun teman-teman janipun Bapak Junet nah Ibu. Dene hajat ingkang sampun kasdu nimbali kawula sekadang awujud Campursari kinen jangkeping pawiyaken. Namun tepi sering perkara kawula hajat kami pawiyaken wiwit pinarabukong atas ing pungkas mangki. Samudayanipun kekirana awit saking pribadi kawula megah kacandak saking paraga seni. Ugi saking pendukung audio samudayanipun kekirangan lumantar kawula tansah aliyun rumundering pangapunten ingkang tanpa Kesane jeneng dalan. Nggih, tasik ning dalan. ngaturaken kepanuwun dene panjenenganipun sampun kasih nimbali kawula sekadang ugi ingkang ngaturaken dumateng kawula sekadang dadosan amal saya panjenenganipun Bapak Junet Cekrawala. Sepisan dados ngamal sana ing pundhane anggenipun hampu gati minangka lulus rahaja witer ngantos ing saklambi lamunipun dene putra lan putri ingkang dipun bahagia ing titi kamenika mugi dados keluarga ingkang saking mawaddah warahmah bejo donya ngantos ing akhiratipun dunya amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu saking lenggah hingga mangke sampun kepareng siaga samudayanipun menggah para goreng seni ingkang badhe hangaipun makarya inti kamenika setunggal kalih tiga Widyawati ingkang sampun kepareng kabayang saking putra Dewa kepareng kawula sawanaken sareng pinandaning pambukaning al artis putra Dewa Campursari. Sumangga. Rene ngarep itu wis mulino. Iki saya tuwa kan tidak ngotot nyemburi barang. Saya kok jenenge jalur mburi. Maksud iki yo ora terus ning ngarep terus ya. Kadang kan delok mburi barang ya. Nggih. Bisa jenenge ngaturaken sugeng siang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki apa kata pesan tentang beliau? Cek tadi dalam ini kemudian itu ada besan saking dan kami ngaji beliau oke masuk di bangun nama kami ya masuk bes sekarang kondur saya sudah kondur Pak Mangin ribut ngajen ke kemudian aku juga tidak soalnya ngajen dengan kalau dengan waktu ya cuma mangasuripun karingan lantar atas pari permanggi nah
Ada pada agen menuju kau saperangan kadang besan ya izin saking laladan ngadi pun yo tambah terus ya. Jadi